Oke, selamat pagi. Kembali dengan kami Studio Media. Kita berkebun. Suwe aku gak ngonten rek. Terus panas-panas ini aktivitas tetap semangat ya. Iki tetap saya neng kebun apa? Pisangnya dewi, pisang tangga nih. Di lokasi kebun nih. Alhamdulillah ini ngontong. Terus ada pesenan nih guys. Ini ada pesenan gawe wong gawe nganten loro jaluke. Ada wis gawe parit. Saiki ngunggah tanah ya. Proses 2 blok, tak sak blok. Iki kebune ngene iki. Nah, kayak parite sing ngetan wis tembus. Ya lapis ini gini kabeh. Akeh penampakan woy. Nah, iki maksudnya rong iki blok iki karo blok iki sing saiki dipateni. Maune kan kok ngene. Bangguri kuwi. Dadi engko diunggahno lemah-lemah. Juga rasa dodo. Jukuke ning kene iki. Kok diunggah ngono. Ya wes, sakmono sik. Enteni kelanjutane nek ku macul. Wis krana sawan mulai adus kopi wis saweger nikmat. Siji pesenku seperti sehat, seger waras dan tidak kuras apapun. Nah inti ae panggone jenengan dulur-dulur kabeh sing penting paringi kemudahan segala urusan. Sithik akeh disyukuri, dinikmati dan diamini. Insyaallah barokah. Matur suwun. Ciao.